Piye Bes? Hawane kok ngene ket esuk mang Besti. Peh. Jan. Garai ngantuk cuaca ngene iki. Nggonmu apa ya ngene iki Besti? Ket esuk lho ngene iki Bes. Ketangi turu ngene iki ya. Ya wis Besti, bene ya Bes. Ngene iki yo berkah kok. Saka sing kuwasa. Ya ora, Bes? Disyukuri. Piye, Bes? Ngene iki penake? Kemulan apa nyapa iki, Bes? Jan, ngene mie godhog ngono ya enake, Bes. Bar kuwi gek ngantuk. Piye, Bes? Nggonmu ngene apa ora, Bes?